Iku klimis-klimis kuwi wis satu dene ning laweku. Apa kuwi? Raja. Ada kursi. Hah? Sing digosok rene. Iya. Kene Kalau ana. den gawe mau 80.000. Jadi belum mirang. Belum lirang kepiye 4 lirang. Apa selawe tadi? Akhirnya telur tuh dari 80.000. Sajen, Itu kan benaker. ada buah, ada selondok, tape, peyek, kacang, kerupuk, jadah, Cukup iki. pento, mie, Akhirnya yang pengen oleh ya sebenarnya kira oleh orang sisa diketok ya. Ini tuku mateng. Wis. nasi. Lu ana posisi. Lu pedas. Oh jadi Posisi lu. Ke posisi. Wah, kebun itu, Itu namanya kebo siji. kebun siji. Nama kawani aku lah. Ora gelem. Jamangan kebo siji ku ora gelem. Iya. Nah, anu aja lempet. Ayo, Penjahat. ayo, Mbak. Ayo wis biyen kokean lawo. Buah pulih. terus itu raka. Gus. Dia apa perlu neng golek musuh kayu bareng. Mumpung kayu, mumpung beli lek gendul. Iki nang sarenganipun nggih. Mangke siang jare. Oh siang. Menika sing teralang kok dicokok. Bareng. Gareng kan. Bareng sesuk dijajak wae, bareng. Om lepokan pun suwe. Oh, kok.